Monggo kita aturaken malih wonten Turangga Jengki, Mas Amit dan juga kawan-kawan. Monggo Turangga Jengki. Ayo. Bapak, oh, ya. Sapa iki? Lawange lho, Bos. Manut kancane. Yono Mas Dakoro, ayo Mas Tiro, ayo, iki komar, amit, kelakuanmu lho, iya, Turangga Jengki lho iki. Awas. Ayo Mar. Iya. Jangan koyo bulu. Awake dan kiplak. Ayo lo. Ayo, ya ampun. Bapak Indonesia, ya ampun. Gantengnya ya ampun. Bapak Indonesia jarane lho. Ya Allah. Ayo lo. Jakor sing hati-hati. Ya, harus. Emang ini sing jempol tolong kaset ya ini ditoknya siji-siji emang sesarangan kalau Dakoro baru di sini lagi sopo mani di sini
gendeng yo. Pesta budaya. Yo, yo, yo. Kerajakan Banyuwangi, Raina bengi, sing tau sepi. Lanang wadon gandeng-gandhi, nilangaken susahe ati. Lunggah ring pasir-pasiran, sembur-semburan reridoan. Ambi mangan selonjoran, lanang wadon uber-uberan. Gandeng tangan ring pinggiran, Pinggir pesisir. pinggir pesisir kerajakan. Bisik-bisik semayanan, Mantri janji oredaran. Sir-siran api gandangan, gendeng asli Banyuwangian. Sir-siran api gandangan, gendeng asli Banyuwangian. Yo, ayo, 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 Amip, ayo, ayo. Ya. Hai, yo, hey, oh, hey, yo. So, egalane jo. Esek-esek, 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 esek-esek. Ya, ya. Hae, oh, hae, oh.
Pun, Mas Riz, nyun sewu. Niki kesepakatan nembe sidang isbat. Niki wau wonten himbauan saking Bapak Keamanan, Bapak Kapolsek. Niki kapurih enggal-enggal selesai. Ngoten nggih. Dadose kula sak kanca nyuwun pangapunten, niki ditampilkan Mbak Puri satu lagu lagi kemudian dilanjut tari rampok Singo Barong nggih. Mugi-mugi temanten kekalih Mbak Anggi kalian Mas Dimas dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Kula sak kanca nyuwun pangapunten sak kata-kataipun nggih. Dhamateng penggemar Yumi nggih matur sembah nuwun benjing nanggap malih mawon nggih. Jame enjing mawon bakdo subuh. Dadose saged los mengke ngantos bar beduk. Iki infone tenanan ora akurat ora. Rungokno penonton mamune ho alah wi menandakan lek tiang-tiang mriki kecewa lek adewe metune sak deluk. Lah tapi adewe ya kudu menghargai himbauan manut karo Bapak Keamanan. Asli. A7 wong bocah pitu. Lah lek siji lek ngedum piye gitu. Ditampilkan ya. Mari kita tampilkan bersama-sama bintang tamu yang satu ini. Tidak kalah cantiknya artis dari Ngeranti. Kok Ngeranti toh Mai Pak? Mai Ngeranti toh. Putrane Pak Bibit. Siapakah dia? Ini dia Puri Ratna. Galak meni nyapa toh? Nyapa? Lek mu nyiarne aku mang piye? Artis cantiknya Jawa Timur. Terus dari desa Ngeranti. Heeh. Betul ora? Iya betul. Putrane Pak Bibit, bener ora? Betul. Lho lah yo. Lho terusane mang apa? Apa, Pak? Bibit apa? Oh, kurang ajar kok tak omongne bapakku. Bibit unggul. Ya wis. Heeh, bener. Lah kaya ngene ora oleh unggul piye to, Pak? Oh, kurang ajar. Ora kaya oleh kaya ngono kuwi. Ora ora. Iki sarene sik Sawal, sasine Salikur Sawal ya to. Aku nyuwun pangapura. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, Aduh karo penonton. Mohon maaf lahir dan batin. Lahir dan batin. Iki mang enek himbauan Mbak Puri dari Bapak Kepolisian. Iya. Jadi apa? Dihimbau agar cepat selesai. Oh begitu, oke baik siap. Karena apa? Karena besok hari Senin. Hari Senin. Anak-anak kecil sekolah. Sekolah betul. Dan gue manjing. Oh iya. Aku ya padha. Lah yo, ngeterne anakku sekolah. Ah ketoke pawei. Hari Kartini anakku besok. Wis mau tukane blakon ya harus surjani. Sudah. Diaturne satu tembang. Oke, Mbak siap. Puri, sareng-sareng konco amburadul. Obras maswari balon janur dadyo sondokan sayang. Iki mau pomo aku diberi kesempatan waktu. Aku duet 10 lagu, Mit. Karo Mbak Puri. Lagi mau padak nih warung karaoke mau kok 10 lagu. Kurang ajar. Wes, pun nggih Mbak Putri nggih, satu buah lagu Andung Wektu Cipta Budaya muga-muga saya ngrembaka. Nggih to? Kula sak kanca namung gegojekan. Nggih. Melestarikan dan menghibur. Betul sekali, betul. Dene wonten klentak-klentuk anggen kula gegojekan nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Nggih, Mas. Sepindah malih nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cipta Budaya Mbak Puri Ratna.